Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahilladzi fadallabani antuma bil ilmi amal Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadinil Qa'il Uthlubul ilma walau bisin sin La haula wala quwwata illa billahil al aliyil azim amma ba'du Dumateng para Bapak-bapak sedaya Ingkang kula hormati Bapak pengurus lan lintu-lintunipun an sadaya santri saking Asalam Indu lan dalem Kulon, Angkring Kidul lan lintu-lintunipun sedaya ingkang kula hormati Alhamdulillahirabbil alamin. Niki saderengipun kula matur kula badhe ngaturake bilih kula sak keluarga kagungan kesalahan dhateng panjenengan sedaya nyuwun pangapunten sak ageng-agengipun. Semantan ugi sak wang sulipun. Upami panjenengan kagungan kesalahan dateng kulo sak keluarga. Gih ngapunten, gih ngapuro dateng panjenengan sedoyo. Mugi-mugi pengapuro-pengapuro niki dadosaken gusti Allah ridho dateng kita sedoyo. Sedaya santri ingkang kanto hormati. Niki nggih. Panji Gusti Allah damel ngeten. Gusti Allah damel damel ngeten niki ngoten nggih. Subhanaman wa do'al asya wa di'aha wa farrokol izza wa tadlila tafriqo. Hai niku Gusti Allah Hai sing gawe Gusti Allah Hai HP koti pun Bismillai Masya Allah makan nikmatin Famin Allah Hai Bismillai Masya Allah daniku Bismillai Masya Allah lay ya sukhoiro illllallah sing nekakne bagus sing nekakne perkara sing disenengi ati Gusti Allah Bismillahirrahmanirrahim La yasrifu su'a illa Allah menenten sing ngilangi Allah. Ngilangi perkara sing haki hati. ga enek sing isa ngilangi kejaba Gusti Allah niki panci mlajari dateng manah kita sedaya Gusti Allah ngandamel napa niku pelajaran mlajari dateng kita sedaya kabeh butuh dibalekake teng ngersanipun Allah niku hakikate. Tapi ngoten nggih. Disamping kula lan panjenengan nyekel hakikat ya kudu nyekel syariat. Enten crita salah setunggalipun wekdal Kanjeng Nabi salat jamaah kalih para sahabat. Mbeso wonten enten sahabat Salah siji ni soka bat teko dan beriku numpa unto. Nusa numpak unto, sarehne salat sholat jama'a ini ku piamba'i pun kari, tekesi kari, soko takbiratul ikhrame. Kesusu, sing wong siji teko ni ku kesu, kesusu, puengin cekat-cekat miso milo jama'. jamaah ngakhiré medhun sangka unta untane diculne dijarne ora dicancang terus salat jamaah sak badani pun salat jamaah cukup Kanjeng Nabi teka dateng wong sing teka nggawa unta untane diculne ora di cancang niki. Pak sampean kene men tecone numpak apa? Ditekoki Kanjeng Nabi. Nah Kanjeng Nabi kula niki wau nitih-nitih niku numpak. Numpak unta. Lah <laughs> terus nang endi niki wau? Ng kula culne kula selak kesusu jamaah ngoten. Kanjeng Nabi terus ngendika iqdil watawakkal pa sing luweh apik iqdil watawakkal unta sampeyan samang cang-cang dhisik dicancang di sing apik nek wis dicancang banjur ati pasrah marang Gusti Allah mugo-mugo gusti allah paring slamet untone ora i Tapi nabi kon nang cang dhisik niki kadhis niki kula angen-angen iki ana mongso penyakit ngeten niki segi zahir segi zahir kusupaya slamet diusahake rusak nggih to nggih nek dibareng ya Gusti Allah tapi cara kanjengnya Nabi syariate lakonono syariate sae biye ben ben iso selamat nah niki kon nglakoni syariate ana kalane kon gawe cepo cadar apa sadar <laughs> Jadar, tutup tutup mulut nggo ngoten niku niku lak ya usaha zahir. Lah ngoten niku pepas bener ngan. Nggih panjenengan ngoten niku tawu usaha zahir, kathah usaha zahir. Kok karo ndonga-ndonga usaha zahir, dungan niku. Mula saking menika nah, ha niki mulai niki. Nika dados panjenengi ngoten ana usaha niku supaya slamet. zohir usaha-usaha ya dilakoni usaha terus hakikate dipasrahne nenggone Gusti Allah. Lho nek ngono berarti kula jenengan ya usaha zahire ana sikalahne ten mliku maca donga li kham satu utfi biha kharral wa il khatimah al mustofa wal murtad wa banahuma wal fatimah ana sing ngene diwaca setiap bakda salat farantu ha niku termasuk usaha dzuhur ana kalane mboten ha Zaman sahabat Kanjeng Nabi jagungan karo para sahabat Nah kok enten salah sini ni sahabat matur Kanjeng Nabi zaman niku nantos wonten kedadosan ingkangbih medeni Mapa enten salah setunggalipun ugdal zaman Nabi Isa napa Nabi Musa Nek buatan isa ke nabi Musa. Neku buatan penyakit bergebluk. Loh, uh, pia mudaling. Kanjeng nabi tangklat. Wanuh kanjeng nabi. Dalam satu hari. Neku wong sing mati. Neku sakprana neme kaum. Ngo kaum ini wong ngeke. Nemehu sing mati sewu. Kanjeng nabi ngotan. Neku langsung sujud. nyuwun katerangan datang Gusti Allah. Ya Allah. Benjang ngopo terjadi ngoten niku? Gone umat kula. Upama terjadi terus kados pundi? Kanjeng Nabi nyuwun katerangan datang Gusti Allah langsung. Malaikat Jibril dibun utus kalian Gusti Allah. supados dateng resanipun Kanjeng Nabi paring katerangan. Noten. Paring katerangan. Dipahangen noteni pindah ngaturake salam sangking Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril pun. terus kan Malaga Jibril matur anu Kanjeng Nabi Gusti Allah ngendika pilih mbok menawi ngantos kedadosan kados ngoten niku umat jenengan kendunga ngoten kendunga nggih terus kali ngedep sapi utawa sahur, sapi utawa sing sepadane wedhus ngoten terus ten niku kondungani sapi utawa wedhus didungani eh nah, tahap pintu nipun rarangake karo wong wong nyekeli ndase wedhus dicegeli tangan kiwa yo tangan tengen yo kena ndase sapi niku nek wis didongani banjur nah nek sekitar pintu nah tenopo sing ngamini paling saithik wong rolas, lah nek pun ngoten terus mangke dibeleh sapa wonge mangan daging niku selajan mung sak puluhan sak cakotan insyaallah dipun paringi slamet saking wabah niku kuwi usaha dohir kabeh niku usaha dohir kok sing dilakokake ten kuwagian cahsi ing ngrumiyen niku ngoten enten malih maca donga lha niki donga niki sampean kabeh jangan wiridan. Sementara niki terusnya ya luwih apik. Mboten. Mangke nek gurung duwe si kertas e kersane menawa mboten diparingi kalih pengurus kertas wiridan salamun qawlam mir rabbir rahim. Lah Di semang wiridne kula ya wiridne jenengan yo miritne ngoten kanggo awake dhewe-dhewe salamong Allah mirtabir rahim salamong Allah cepet gak apa-apa salamong Allah mirtabir rahim salamong Allah mirtabir rahim ping 288 pesu wong apa wae ngoten cilik gedhe nganggo wiridan niku wonten wonten sikaterangan sampun dipuntulis wonten kertas niku insyaallah nek gelem wiridan dipun pangiwilujeng nah, niku ku segi dzah zahiri mboten tasih tasih niki nyerengan wiridan salamung qul la hirabbir rahim ping 820 katerangane wonten kitab ar-rahmah fit bi wal hikmah nah niku niku sing ngoten masyaallah dadi golek sing ilmu Terus ning kono ana ujian-ujian sing songkok Gusti Allah kaya dene jenengan kabeh niki Orang mung sampeyan thok kabeh boten. Zaman ulama rumiyen ngenten. Ngoten. Tapi kula gak roh. Jarang roho lah iya pas wektu sinapa niku jenenge sik. Nang pondok masyaallah londo teko

Ahmad Ad-Dairobi yang dua kitab Mujarrobati Dairobi Lekampir ini ku naik kota si padus ngelmu ini pun Masya Allah ujian ini ku kata ngerti ini kena ujian apa mau curah yang benak-benakan. penakan ngerti ini ayo wis untuk wiridan salamun kau lamir wis dilakoni karoh li khomsatun so, li khomsatun niku diarani shalawat baitin nabi jenenge shalawat baitin nabi mau oh, wis dilakoni bakda dilakoni ditulis dikumpulne niki Imam Ahmad Ath-Thabari ngoten dadi wiridan-wiridan sing wis dikekne nenggone piyambake eh, banjur ditulis nenggone kitab siji ngoten lalah wis mari urusane ketekan urusan lioneh ngoten ketekan lioneh ngoten digoleki wiridan dilakoni hasil ya, Terus terus dungone niku diklumpukne mawon suwi-suwi dadi kitab mujarrabah tuderabil kabeh lho hikmahe ten mriku ngoten nah niki terus ulama-ulama sing dhisik-dhisik niku Ujiannya ini aku gak enten, ngetan, al ujero. Bikon diril masyakko. Rekos opah. Ini aku gak kerek dulu rekosone. Opah ini aku kerek dulu rekosone. rekosone akeh. Opah yang ini kata. Nanti kita terus ini. Kami ini dengan sampun dibuat. dipun dipenterangkan kalian, pengurus wonten ngajeng, mau mawon kulon betul-betul niki waw. Guh yon tenomah, niku. Betul-betul ngerungok jenengan ga oleh dulun-dulun aduh-aduh duwe kenalan, roto-roto. Nah, niku. Jaya sementara niki, angkrem disek, mawon. Es neng pondok disek mawon, mawon, niki. ate sane jenengan tampi oh berarti aku karo Gusti Allah dikersake kon angkrem dhisik moten ya tahu angkrem moten kula niku dak batek lumoan gambangan kecupah darurat yes, taun kula pondok niku moten la dunya pancing moten sing murid kula niku pas tembrike jagongan moten anu nggih jenengan disekersakne kalih Gusti Allah ngeten niki wis cocok moten kalih laku jenengan ki wis cocok mongen ngoten den al ujrah bi kadril masako nek kula nggih ramung murid kula al ujrah bi masako kabeh semrep nek jenengan niku wong rekoso siyane hmm. ngoten kaya-kaya gak patek payu rabi ngoten siyane iku ha nah, iya tahu kalau niki enek arek wadon niku karepe ya seneng karepe <laughs> karepe seneng tapi enek tapine mbesa wong tuane niku semrep nek kula jan karu wong melarat rat gak karo karuan ha wong tuane gak oleh ngoten

ula ngaten tibane ndonga ning pondok ki mandi ngonten jantuk entuk prawan yo rondo lege lege degene ku maten eh sa tadi ku Nek neng podo ojo omong, ojo omong sing guyonan kadangkulau ketekantenan. Nihun, niki nge, luwang Sri Maaleh, niki jenengan, niki wawu, jenengan tetep jenengan wiri take, salamun kohulamin, salamun kohulamin Rabbin kaping kali hatus wulung, ulung doso sedaya du mawon doso mawon nggih kalian Gusti Allah kita dipun tambah-tambah ilmu ingkang manfaat lan barokah amin ya rabbal alamin nah dados kula niku angen-angen masyaallah ngaten iki di Nga balik batu badhe wonten hikmah ingkang ageng napa ngono kuwi pikir-pikir ngoten di batu akan ada hikmah yang besar rupa napa niki benjing iki mugi <laughs> ah, ana wono nang hikmah ingkang ageng ingkang kita raosaken enak ngoten khutbah niku lak enten Fayawmul lakum wa yaumun alaikum sedina wingi kadang kala niku siji waktu bunga siji waktu bakdo bunga susah balekne bungane susah neh ngene ngoten wis ngoten niku ana iki mulo saking menika panjenengan sedaya padhos ilmu sing jan rekoso niki Kalian, mugi Gusti Allah pun paringi ilmu ini pun, manfaat barokah donya lan akhiratipun amin ya rabbal alamin saking kula kathah sangat sampunan kalih donga niku nggih monggo sareng-sareng nyuwun Allah nggih niki kula tak donga sing dawa niki kanu apa to jenenge sih semayan ngoten luwih donga sing dawa mbok 10 menit mbok separo jam nggih klawanipun nesak aku aku tak donga sing dawa ngoten الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al ya mu'minu ya muhaiminu ya azizu ya qaribu ya kafidu, ya kafidu ya mughisu ya 'azimu ya syafi ya kafi ya Allah ya Allah ya Allah Kholisna min ad wal waba'i ya Allah ya Allah ya Allah Bismillahirrahmanirrahim Asyraqa nurullah Zuhara kalamullah Nafadha hukmullah Ista'anna billah Tawakkalna ala Allah Wabilawti fi Nabi Jamili Sidrillah Iltajakna ilallah Wafawatna umurona ilallah Masya Allah La hawla wa la quwata Illa billah Takhassanna bi khufi wabiladifisunillah, Wabilawti fi sun'illah Nabi Azimi Wabi izzati sultanillah Wadakhol nafi kanafillah Wastajarna bi rasulillah Allahumma sturna bi sitrika Allah di satar tabi Dataka wala ainun taroka Wala tasilu ya arhamar rahimin Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Mimma nakhofu wa nakhdaru Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahumma inna na'udu bika minat ta'ni wa ta'uni Wal wabai wal amrodi wal ilali wal lususi Wa igomil bala'i fil amwali wal anfusi wal ahli wal awlat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima Sahih haudi wal kautari Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahumma kama syafa'tah Fi na nabiyya Muhammadan sallallahu alaihi wasallam taslima wa amhilna wa amir manazilana wa kun lana fi ghorbatina wa la tuhdina bidunubina bi rahmatika ya arhamar rahimin bismillahirrahmanirrahim Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal a'dhimati ya mu'minu ya muhaimin Ya Azizu Ya Qaribu Kholisna minal wabai wa Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah Al-Amana, Al-Amana, Al-Amana Ya dan nikmati sabiwa Ya dal karamatis dohiwa Ya dal khujjatil baligo, Kholisna minal wabai wa Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah Al-Amana, Al-Amana, Al-Amana Ya Qaimula, Ya Zulu Ya Alimula, Yangsa Ya Baqila, Ya ya Allah, ya Allah, ya Allah, Al-amana, al-amana, al-amana. ya Allah, ya mutu. Ya, ya, al ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rohimu, ya Kodimu, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Al-amana, al-amana, al ya Allah, ya Rahimu, ya min kulli ya Rohimu, Kodimu, min kulli adhimin ya karimu min karimen. khallisna min wal waba'i ya allah ya allah ya allah al amana al amana al amana ya man huwa fi sultani adhim ya man huwa fi mulki qadim ya man huwa fi ilmihi mukhid, ya man huwa fi izzihi latif ya man huwa fi lutfihi syarif ya man huwa fi mulkihi wani khallisna min ad wal waba'i ya allah Ya Allah, ya Allah, Al-Amana, Al-Amana, Al-Amana ya Man ya Allah, Asun ya Man ya Tawakkalul ya ya Man ya Allah, Rohibun ya Man ya Allah, ya ya Man ya Allah, ya ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Al-Amana ikal ya alimu ya qaimu ya ghafur ya badial al ya wasial al lutfi ya khafidu ya khafidu ya mughitu ya somadu ya khaliqu ya nuru qabla kulli nurin ya nuru kulli nurin ya allah khallisna min adhauni wal waba ya allah ya allah ya allah al amana al amana al amana Ya man wa fi qali faslun ya man wa fi mulki qadimun Ya man huwa fi ya Allah, ya man huwa fi ya bi adlun. Allah, ya ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Al-amana al-amana Allahumma amana Allahumma inna ya bi asma'ika ya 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 Allah, ya Allah, ya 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 Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah al amana al amana al amana nas aluka min al dabika wa wali abaina wa ummahatina wali auladina wa durriyatina wali jami il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya humal hum wa najina min jami'il kurubat wa simna min jami'il afat wa kholisna min al baliyat <tellan> <at> ya <feelings>. wa annal waba'a wal bala'a wal amrad wal ilala wal lusu bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma inna na'udhu bika minal fitani wa ta'uni wa wa ah Na na'udhu kami minal hammi wa hujumil balai Wa hujumil wabai Amin mautil faj'ah Wa na'udhu min terkisah Kau ngasuhil qodok wa na'udhu bika min jami'u doyaka wa balayaka ya hayu ya qayyumu ya rohilu ya barhilu, ya tamashisha biroh matika ya arah Assalamualaikum ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima walhamdulillahi rabbil alamin Al Fatihah Bismillah Alhamdulillahi Iya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.